Bapak saha Ibu ingkang kula wekteni. Saderengipun kula matur kepareng, kula nyuwun pangapunten sedaya lepat saha dosa kula. Dene ing wanci-wanci kula badhe nyuwun satunggaling piyonan Roko Mas Aiza Al-Fauzi minangka calon imam ing kaluwarga. Kula suwun budi saha pangestu Rama dalam ibu, muga saged andayani lampah kula. Ya saudara Reza Al-Fauzi, saya nikahkan dan saya kawinkan Nikmah Zuriatun binti almarhum Bapak Samsuri dengan saudara dengan mas kawin, alat sholat dan uang 452.100 rupiah tunai.